Tiang aduh, klaim ke sana ni. Dia tidak ada ni, aku sih. Apa? Tapi kan kesalahan ni kau. Aku sih, setiap hari. Kita semua sebab itu dulu lah, sebab awak ni. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, aku sih. Ya Allah, aku sih. Hah? No ambro. Sing iki lho, sing nang TPS. Sing ambro iki lho. Lah ben dhewe ora kaya. Berarti ya. Oh, mung ki arek ora ono lho, ora ono kabar sisan lho. Tapi wis jatah ngabang ngene pas ngene kono. Ben nek aku ono kapal ora. Lah kan iki dingan utane mbek iki. Wis langsung terus. Awas asih. Berarti wis ngono.